Jawa Timur Indonesia. Sang pate sigra anata baris nyawiji gumala damyak kumragut lampahe Narung rapya watang anggati ku malarang bai soraiku moro Merawat yo bawa kita budaya. Ayo kan satrio satrio satrio. Makarya angkat karya ning praja Mure Kartoharjo Cipta budaya Cipta budaya Ya makarya ngangkat karya ning praja Mure Kartoharjo Prajurit kula padha sing ati-ati nggih cipta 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 budaya Yuk Pak Udi mandor gunung bolo matur nuwun rawuhipun Pak Udi
Ayo lho Dut. Sopo iki? Yo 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 yo. Ha yo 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 ya. Oi. Yo yo yo. Ha. Yo. Hoi. Yo. Delondonge sapa? Matur nuwun rawuhipun. STS Soundesin Audio. Yo. Ya. Ayo, Yo. Oh, hey. Yo. Ya. Ya. Sor. Yo. Ayo nang ngene. Dokter Andes betul. Ayo, ini nopo ya? Ayo, sing hati-hati. Oh, ayo kan. Ayo yang biak-biak dengan hati-hati gitu. Dewana Satrio Satrio Cipto Budaya Kembarakan Haino Kembang Matur suwun Pak Udi Bukan Kantongan Hati Budaya Kantonipun Santan Mereka Kantongan Tingkaran Pak Ya
sing saka Ganjar kasunan pinarak lan Gondes yo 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 oh eh yo eh yo sing kok bayi kali kembangin ya
sana kadang usun sedaya sampun wancine batun para tani usun Bijak menapa lewang su ampun nyentot disusu mangesipun kudu ulate tak jagatku pikiran ini modal maju ngomong kan jangan jengko aku wis selak bener aku pun yo guyu nyapa ijone ora metu iki mekeh urung ijo bet ijo batet ke Mbak Astu nilar dosa kersane kepripun saya tangeh lampun lambok nggih sampun wonten dusun kesametanipun
Indang terus anite sesenggaan sautan iramane dasar padang bulan podo lelungguan rokondo gembira nyoto kang seneng atine iki kanca jaranan cipta budaya ngiringi jogete putra putri aja lali budaya sajroning negeri melestari kembaka malah bangun tresno ayo lo kang Bundes bondo tutupa sematine dadi tataline matur nuwun Mas Rudi datang sareng
Ya ben ono lho jarane jalan kita kita Mikse. Ayo. Lah niki kanca-kanca Suberjo Kang Gondes. Tak parani apa kowe marah dhewe? Oh, nek kuwi langsung berkumpul teman-teman. Lagi Mas Udi, Pak Udi. Kene panas Pak Udi, kene panas. Rina wengi dadiani wong prasaja alus bebek sabar tergem mati mamang putra luhur lan putine yang siji jos
Bakat bangsa mulat lirik ujiban seluruh bangsa bangsa lepas kasulaya ayo maju ini satrio gerber ayo maju yo iki lho para putra putri kita budaya mangke